Sang Resi Kaneka putra Anganjok saking wiyadi sinegek inging suka palsukun nggih kucapa ing wonten sanjabaning kraton Ngastina patih sing ngawe para suta Kurawa pengawening ngasta pindhaku mlebeting dwaja kapipiting maruta datang mantra-mantra iku kadang Narendra mijil wonten alun-alun pating glitrah pating glajit kaya minoh katupruk jala Lungsu murta man linggut kata kabeh Prawandawa Prawandawa
mahape ngapape arisan ora nanggono gawe gelar sira wang-wang ler makutha majur jungkung ya ingkang putra panca jungkon Pandara Sasana nungsung werta pan Paman Arya nungsung werta Paman Sengkuni nungsung werti Paman Rasa jenah nungsung kabar werta werti ingkang putra Jaya Jatra nungsung werta pan nungsung werta kula nungsung welta niki ban. Ngeten kabel napa sedaya ale-ale kula ditimbali maju. Yen gak ana kabel sing wigati tangel lamun iki. Sing dilembuk terus tinggal Benyatulata niki wau napa, Man? Kula aturi ngendika kali kula sak kanca. Adal sing empun niku nek dikumpulaken tinggal Benyatulata niku sing dilasani mesti mateni wong Pandhawa. Niki sing dipateni gilane sinten iki, Man? Apa Puntadewa kek? Werkudara kek? Janaka kek? Kembal kek? Sengkuni kek? Aku barang tok katut kek. Kabeh para anak-anakku Kurawa. Kula. Duh. Aku ki nek ngrasake anak-anakku Kurawa marake mangkel. Nek nungsung merta pating creblung ora karo-karuan. Ning nek menika nyambut gawe angele ora jamak-jamak. Akeh jelek lingguh terus mapan turu sini-sini rancaan. Kaya ngono ku Prati ngarep undak njaluk undak bayar. Niki pun semangat lho, Man. Semangat apa? Tak kandhani ya. Tur sasana kula. Tirtanata wonten dawuh. Durma Kati. Kula den apa, Man? Ngene ya, Kir. Sing dirembuk ana Setinggil Benyatulata iki mau merga Rakamu anak Prabu Duryudana krungu kabar. Tembang rawat-rawat sing digombok Bagus Nambiwara yen to pusaka Ngamarta. Jamus Nimasada kuwi murca. Kaping pindhone Rakamu anak Prabu Duryudana nyempena yen to Kraton Ngastina banjir bandang tanpa sangkan. Mongko wujude ludira sadengkul jerone. Nganti iso ngontalke marang Rakamu lan kabeh para anak-anakku Kurawa. Ngoten, Man. Iya. Banjur durung nganti rampung kanggo rembugan ana dadakan lawi dadak nusuli. Menungso tanpa sangkan mendang kliyang kabur kanginan tanpa dongko tanpa paman. Sing peparape rasa kusuma. Kepingin njaluk negara Ngastina sak pertelon. Lan kakangne sing jenenge Jajal Sengara kepengin lingguh dampar kencana merga duwe panyana yen to Rakamu anak Prabu Baladewa utawa anak Prabu Duryudana anggone lenggah ana kraton Ngastina kuwi ora kuat lenggahe dampar. Apun cocok niku jelas. Njur kowe sak kancamu sak sedulurmu kowe iki ming DDP nang kene nunut mukti marang para Pandhawa. Apun cetha niku genah. Merga Ngastina niku sing duwe wenang asline wong Pandhawa. Kula temriki ming DDP nunut mukti, nunut ngeyup tanpa bayar, tanpa ngontrak. Kudune ngeten, Man. Aja nganti ngepok kuncaring Pandhawa luwe-luwe nglasani patine Pandhawa niku jane klelu. Merga jaman biyen kula karo Pandhawa niku wakul apik-apik. Ning gandeng sampeyan teng Ngastina elek kabeh.
Sing elek sampean wong pilang-pilang melu elek kabeh. Sampeyan wong Yandayan. Wong gendala desa. Sampeyan temen iki tumbak cucukan seneng adul-adul. Senengane nglincipi calang papak sampeyan niku. Sing dilasani ming matine Pandhawa goleke muktine Para Kulawa. Nek kula moh, Mas. Mukti ancik-ancik silahe sedulur niku moh nek kula nek sampean mbuh. Ora ngateki kawula cilik padha nandang cilaka golek sandang pangan angel. Oleh dhuwit titik dicangkir ning apa-apane. Kawula cilik mikir sesuk sing tak pangan apa? Ning nek sampean gak sing dipikir sesuk sing tak pangan sapa? Lho niku lho, Ben. Plandhek puno kok ngono kok dadi patih. Tumpakane mobil mewah. Njaluk undak bayar senengane korupsi ngeruk bandane wong cilik niku nggih sampean niku. Sasana, Dun. Sing aku ngejak Durma Gati ngono sapa? Wih. Kula SMS teko dhewe. Ya wong sregep menyang dhewe ngoten. Lah kok ngeman-eman wong tuwa, ra ndirasa sopan santun karo wong tuwa. Wong tuwa deman. Lho, niku apa nyatane ngoten niku, Ban? Sampeyan niku. Jaman balis golo-golo. Sing mitenah Pandhawa nggih sampeyan niku mongko pun bola-bali dobong ten balis golo-golo. Ngoten niku. Bali digawe apik. Nis kok kayu sing galing, dileki lirang sing gampang kobong niku muga apa gawe sampeyan. Antek ra iso omong aku. Ya. Sing pokok dina iki gelem nyambut gawe apa ora? Nundung menungso sing wani bakal njaluk negara Ngastina. Nek wani muni wani, nek ora muni ora. Nek wani mengkota atau rakamu syukur iso menang bakal mundak pangkatmu, mundak bayarmu. Ning nek kowe ra wani dina iki leren nggone dadi Durma Gati. Leren dadi Sinopati. Weh, lha niku eleke. Panguwasa gawe medhi. Panguwasa nggo momok medeni-medeni kula cilik niku gak apik ngoten niku, Man. Walah koyo kok dipalingi ulip lho, sing kuwasa kaya njangkung ngono lho. Kapan modale sengkune? Usasana lho. Tata-tata nggih. Iki mau perpekana yen pancen tok perma kena tok lunga. Nanging ora kena tok kandhani budi sembadani bangga dirampungi rangket tangane leboke pakunjan. Setika wis taun-taunan.
Tengaraning prajurit kang guru kangsa swara tetek lir mbutul-mbutulna awara pangri ing aturang Gusti argata ingkang tuwaca layu tepi adikku bocah ayu Arasawati apa kakang jajal sengara apa dene kakang Begawan Arasamurti apa di lan kowe wisa murka wah dalah wonten dawuh kaya ngenteni kambanging watu item sileming palwa gabus nggonku kongkonan kakang Rasakusuma supaya sowan ana ing kraton Ngastina sing isine bakal nyuwun kamukten negara Ngastina sak protelon amarga aku lan kabeh para kadang-kadangku kuwi tanpa dongko tanpa papan mendang liang kabur kanginan kandang langit kemul mega bebasane iya mengkono kakang jajal sengara yen pancen Duryudana ora ngulungke negara Ngastina ora maringake pusaka Damar Kencana siaga tata-tata kraton Ngastina digawe dredah nanging aku njaluk aja nganti ana kang kumuwane gepok marang kawula cilik sing tanpa ngerti dodok seleng perkara
Aku tak takon karo kowe, Di. Apa, Kakang? Lah kok kumalungkung kumomani njaluk negara Ngastina sak pertelon kuwi sing to gayu kuwi janjane apa? Muktine kabeh sedulur-sedulurku, Kakang. Sebabe apa, Di? Mongko Ratu Ngastina kuwi Ratu Gung Binetara. Ora ana sing padha marang Ratu Ngastina sugihe. Okae balane kondang Ratu Berbondo Bandu Sentana. Kakang Begawan, apa, Di? Nggonku kumane njaluk negara Ngastina pancen tak sengaja. Sepisan kuwi dawuh Gusti kaping pindhone Prabu Duryudana kuwi dadi ratu radil. Ping telune Prabu Duryudana negara Ngastina kuwi dedhepe. Sejatine negara Ngastina kuwi ana sing kagungan wong Pandhawa. Oh lah iya. Aku njaluk negara Ngastina muga-muga sing tak suwun Prabu Duryudana iso eling mula bukane negara Ngastina dibalekke lan duwe tresna welas karo kawula cilik. Ngerti ya Kakang? Prabu Duryudana kuwi dak siya kumalungkung adigang adiguna. Senajan to ratune dudu ratu sejati. Oh iya, yen pancen mengkono pengin dandani Budi Pakarti, tak ewang-ewangi, Di. Iya mengkono, Kakang. Wanodya utama ngambararum gembrang-gembrang yen nganti eko kocaping betek-betek sangat tebyan ora kaya rasa kusuma kang ajeng. Sikra mangrakiting nawang sasangka macarana cakatnya kang kinarya momong Enarya momong salira tunggal watak bumi kang kumingesir ora pangling Kakang Rasa Kusuma. Iya, Di. Kepiye, Kakang? Nggonmu njaluk negara Ngastina, Di. Dadi kawruhanamu ya, Di. Iki mau aku tutus boyong metu jaba. Tunggu sak jabahing negara Ngastina. Tunggu njaba kepiye, Di? Durung oleh wangsulan. Saka Nayaka gedhe-gedhene ngendikane sinuwun Ngastina Prabu Duryudana. Kudu sing mantep madhep marep lho, Di. Sepisan iki sasmita ping pindhone pengen dandani marang Budi Pakarti sing ora apik. Kakang, apa? Aku roh wadyabala gelar sepapan. Mongko kegaman tumbak gabak Jati Ngareng payung ngampruk Jamatrik. Ora pangling iki wadyabala Ngastina. Mesti nututi kowe, Kakang. Jadi karepmu kepiye? Yen pancen ora diulungke Budi sebadani bangga dilamngi Petana, ya tak petukne wong Ngastina.
prangguling mungsuh mulani sang suranggangkara mangsa ing ora nanggono ora nanggono gawe gelar sira weng oh wadalah iki sing kumane minggas tinggal Binaturata mentang kaya Gandewa malang kaya dosa apa wae yen kowe ngerti karo aku iki rasa kusuma wis apa Senopati Ngastina rayi dalem Arta Marma arep ngopo merpeki karo aku apa pancen kepengin ngulungake negara Ngastina tak tampanane yen perlu kakangku Kakang Jajal Sengoro pengin lenggah dampar kono dampar ulung rasa kusuma korbaran aja waton cermeteh kebedet 1000 bae keparat iki dene iki gelem minggat ora kowe wong ora ndi omah kowe tanpa dongko tanpa papan ibarate kowe kere munggah bali ayo gelem bali ora aku gelem bali yen to negara Ngastina dulung karaku sak pertelon nek ora dulung karaku kelakon negara Ngastina tak gawe kerusak tak gawe dredah wela dalah sumban koso mutunge mesti geligen keparat tebak dadamu sempah balungmu sembah itrit-itrit aja mlayu kelakon tanggu gatheng siramu
Rasa Kusuma ana barang. Antep tanganmu Druhun. Tangeh bobote sing nungpuri permanakno. Aku nyekel apa? Ro nganti metu getih mustetes. Kowe nyekel pusaka. Ayo tumpun gamanmu. Ora bakal aku tinggal gelagang colong mlayu. Walah dalah. Sumbang kosong bengkake jahat Druhun. Wis to tak mateni Pendhita 8 genepe 9 dapurmu. Wis rasandar tekokan wis ayo maju bareng mungsuh karo aku. Antem gotora pecah sirahmu. Tak guroni kowe. Tumpun gamanmu. Ayo tumpun gamanmu. Tibakno ana ngaku mati kowe. Aja mlayu. Iki merganing matimu. Aduh. Ula ya. Niki mau pripun Dik Juni? Kartomarma maju. Nggawa godo. Godo disaut Rasa Kusuma, mundur nggawa pedhang. Anggar godo karo pedhang. Terus pedhang Kuntal Kartomarma dantem godo. Godot guang. Dadi niki wau guangane goto ngenangi sirah kula terus mecotot ten gundul sampeyan. Nek ngono niki wau kula kecorotan goto. Lah nggih.
Kok rasane kaya dipentong nggih? Ya ming perasaanmu wae. Nek asline kecutatan godo. Oh lah rak ngono lah nggih. Oh cilaka awakku jan. Ning kok sing mlentong kok sirah kula ya? Lah kula nggo iket kenteng. Mulane sesuk meneh niku nek ya iso iket kenteng wae rasah apik-apik. Dinggo ya rada luwes ra ketang mumet sirahe. Tur nek kena sanubarang nir iki mesti ora apa-apa mergo saking kandeling iket. Oh lah iya lah nggih. Cilaka mundur mawon. Aduh mati aku, waduh. Waduh mati aku, waduh. Pecah kula men napa? Kena godo kula dhewe. Iki mau lha nggih. Kula toleh godo guang. Untung aku wong pinter. Untung aku wong pinter. Nek ora pinter mesti godengmu ngenangi aku. Aku ruh godo saka kono. Tak saut-saut antem ping ngarepku brus. Kecek-kecek aku etok ya melu kecek-kecek. Lah ngarepe sampeyan sinten Ludurna. Ning kowe ora kena omong-omong ya. Iki rahasia. Oh nggih. Iki sing ngerti ming kowe. Ala apikku sing ngerti ming kowe. Tulung rahasia iki dijaga aja tok biwarake karo Kurawa mergo cangkeme Kurawa kuwi elek. Ih monggo mawon. Niki mau kula kecototan. Lah iya. Kecototan mau dipentung. Kecototan Ning aja omong-omong. Iki rahasia kudu iso njaga rahasia. Sing ngerti ming ngantane kowe karo aku aja nganti ngerti rombongan Kurawa, mergo rombongan Kurawa iki cangkeme elek-elek. Iya apa ora? Anteken iki wau kula dipentung sampeyan. nek heeh kowe arep ngopo? Karo wani karo sengkune apa? Pecat. Dadi pendhita kapok kowe. Menang-menange dhewe ora. Kurawa ki sapa sing wani maju? Lah ming musuh rasaku semua bocah ora gablek omahe kok. Ora ana sing menang. Bangsae sinten Rasa Kusuma. Arep maru maju kalah. Mongko nggo godo. Kowe nek maju-maju wah. Terima boten mundur mawon. Lara tenan to. Akal-akale Kurawa ki ngono kae. Nek menika nyambut gawe angele ora jama-jama. Ngagek napa bayar rebut ngarep. Saya nek muni urusan pangan ngono kuwi. Karang dilalah rai panganan. Nanti wae sing ngandhake babagan panganan. Cenanangan niki mengsae sinten men Rasa Kusmumani Bang nek pancen wani maju nek pancen ora wani kowe mundur Wah keparat iki sekeca lenggah kula jangkai Rasa Kusma
Rasa Kusuma. Iya, kowe sapa? Iki Senopati Ngaloga Citraksa aku. Rasa mungsuh Kurawa musuhmu aku. Ayo bali. Kowe lunga tinimbang lara awakku. Aja maju mengko siji. Bareng Amara ora bakal tinggal gelanggang Cung Mlayu. Tak kandhani yo. Kowe ngerti apa ora? Ngerti apa ora? Tanganku saben malam Jumat Kliwon menyang dul ngetan. Malam Selasa Kliwon ngulon ngenyangi sing kulon. Mongko aku mampir karo pendhita sing ngaput tak suwuke ngantem dodo ambrol dadane. Yen didelok paramu kowe ora menang karo aku. Patute kowe kalah karo aku. Apa iya? Nek ngono aku tak bali wae. Menang kok kalah? Buk. Kok buk piye? Ora ana kalah menang. Iki mau kowe ketemu karo Rasa Kusuma. Ketemu? Rasa mungsuh Kurawa musuhmu aku. Ayo lunga. Tinimbang lara awakku. Tetep panggah ora gelem lunga. Terus tok tempiling. Mboten. Terus kula pameri. Rasa Kusuma. Tanganku saben malam Jumat Kliwon menyang ngidul ngetan. Tak suwuke. Selasa Kliwon menyang ngulon, ngenyangi sing kulon. Tak suwuke ngantem dodo sambrun. Terus tok tempiling sirahe. Mboten. Terus mendingan iki nek didelos kok paremu kowe menang karo aku apa tewe kalah karo aku. Watakmu terus tok tendang dadane. Mboten. Apa iya? Nek ngono aku tak bali wae. Oh walah. Wong nek rupane kaya jago kucur. Ora bakal iso menang ora. Iki ki njur sing pantas ngadepi karo Rasa Kusuma ki sapa? Lah kok ora ana sing iso tumandang gawe, ngentasi gawe. Mentelengi aku. Niki mang sae. Si sinten men? Rasa Kusuma wani. Watak. Watak. Nek ming Rasa Kusuma kecil. Ora gelem mingkat tandang kendangane dol. Kono nek mani maju kono. Wes keparet ora minggat mati kowe. Oh walah celeng. Lah ming yak-yakan tok ki ngopo? Wah iki genah wani maju perang jago Kurawa e. Ora ana sing iso padha karo Durmagati. Wis, Pak.
Mantel ora. Iki wong sae citer iki ban. Oh dilalah nek wong mendem ya ngono kuwi. Mungsuhe rasa kusuma wani. Hah? Mungsuhe rasa kusuma wani. Hah? Oh nek mendem ki jampeng kupinge ngono kuwi. Wis dadi larangane negara lah kok tok terak. Salahe ana sing bakul. Nek pabrik tutup ya lelen kabeh. Ning dilalang pabrik sing megek-megek kaya percuma ning lalang. Mesake bakul cilik-cilik batine 1000 2000 diglebek. Glebek pabrike kono dadi Lampung kabeh. Iki wong jae kaya koyo heeh. Ana maju kono. Ora iki wangsul mawon. Apa? Wangsul mawon. Lah kowe wani maju mungsuhe sapa? Kowe kali Waranggana mawon piwon? Kowe kali Waranggana alon-alon tak mangkat. Kowe kaya kowe ya banget kowe. Kowe nek mentem ngono kuwi jarike mencilak. Kathoke jero di etek-etekke dengkule dunggahke. Kadang nyantai kowe dari aku dari. Udah mawon nyuwun apa nih? Kok ngapa to rasane iki tak ngrasake. Waduh. Kok rondo celeng-celengan iki aku. Lah kok nyawang Waranggana ngono kae kok ayu kabeh. Ora ana sing elek siji-siji ya. Surtina iki nek ora ngene iki elek nek ngene kok ketok mutek wis. Wis tak boncenge ya. Ya nek nyawang Kusnul iki jan merangsang ae. Kok tak tubruk-tubruk ae. Ngaro simbok rawane. Ajian apa? Ya paling ngerti ya ae. Wah rondo celeng-celengan ya. Tatur kana Prabu Baladewa rampung-rampung. Sang ketebian bibar pura-pura kados tambak merang ketemu banjir bandang. Wah temen-temen. Oh ya ketibasan. Awan tani bajara Kurawan iki dadi iki bibar. Ora ana sing cetha. Gara-gara munyuke Durma Gati mau iki. Iki Kurawa kawon kabeh nggih. Malah niki sumbare rasa kusuma aja ming Kurawa sing maju. Yen perlu pengayom Kurawa Baladewa kon maju. Ayuh kon maju Baladewa. Ora bakal tinggal gelanggang colong playu. Keparat ora minggat suwe-suwe dun. Sapa sing sabar ngendi rasa kusma kon ketok? Aku Begawana Sumurti. Kowe sapa? Iki pengayom Ngastina Ratu Mandura Prabu Baladewa. Dene iki kowe sak kancamu gelem minggat apa ora? Parat ki. Engko sik to sabar to.
mbok sing sareh ana rembug dirembug ora nalar dinalar. Lah kok banjur meto-meto kaya ngono kuwi. Rasa kusuma nantang Baladewa tak kandhani ya. Senajan to aku wong tanpa drangka tanpa papan ning aku duwe rasa welas karo sapa wae. Aku duwe rasa ngajeni karo sapa wae. Aku duwe rasa tresna karo sapa wae. Lah kok nganti ngucap rasani pengayom Ngastima. Aku trimo dikukut jagatku. Wis sasa dadakan wis. Dene iki wis gelem minggat apa ora, Aku gelem bali. Ning yen wis negara Ngastina dulungku sak pertolon dampar kencana tak silihe men dinggo lingguh adikku. Jajal Sengkala. Wis cerewet. Ora minggat mati. Setan wae. Wah. Wah. Kowe musuh kan setan, musuh kan iblis. Wis tuwek mingkarek mudare wae kok dipolo tangan gawe rasa. Ayo empakno kadigdayamu, empakno jampa mantramu aja ngati tumangsuh mungsuhmu aku Baladewa. Bedyakanala menungso kan setan wae, menungso kan iblis ora minggat yantol kok mati. Aja minggat. Boy. Ulungno diadamu. Ah. Mati. Toh. Toh. Boy. Uta-tata kalono kalaya takon maringkut netra magroyang-groyang pindha surya kembar mangesos pindha maruta latalah. Ayo Baladewa, rasa mungsuh Kakang Begawan, rasa murti mungsuhmu aku keparat, ana butane barang. Wis rasa ndadaku kaya nomong. Ayo mungsuhmu aku ora dulungke, obrapik cocok nenggala mati. Bae, bae. Uninga kemlyanging pusaka Mandura Jatanenggala ing kono mengangah tutuke kaya ana Prabawa kang mijil saking tutukira Wisamurka ing kono nenggala kauntal marang yaksa Wisamurka ilaska Pandulu ilang ing pusaka Nenggala dumunung ana wadhukipun Wisamurka.
Waduh Yai, ketiwasan Yai. Katibaran Koko Prabu. Dados Karang Abang Ratun Ngastina. Jagat Bendoro wonten menapa Koko Prabu? Sedaya para kura boten wonten saged ngendhih kridanipun Rasa Kusuma. Rasa Murti kalian buta ing peparap Wisa Murka. Sedaya para kura bubar. Waduh. Lajeng kados pundi Koko Prabu? Jagat Bendoro lajeng kados pundi Koko Prabu? Sami kok ngaten Yai. Menika jumbuh kalih kawontenanipun anggenipun nyumpena yen to Ratun Ngastina wonten banjir bandhang tanpa sangkan. Mongko wujudipun Ludira nggih menika Yai. Waduh. Kadiparan Koko Prabu pejah pengajeng-ajengipun ingkang rayi. Samenika monggo kula aturi pelajar. Nyuwun senjata pitulung kalian sedaya para kadang kula Pandhawa. Kepiye Kakang Begawan Rasa Murti? Di jajal sengara apa Kakang? Apa sing to gayuh bisa kasembadan di? Iki negara Ngastina komplang. Prabu Duryudana lunga. Baladewa lunga lan kabeh para kura ora ana sing wani ngetok siji wae. Iki mono kedadean perangan iya di. Apa ana bebanten? Tetes sing Ludira gumlimpang ing kuwandha Kakang ora ana di. Pamujimu ora ana. Kabeh diparing lestari mung mau ngarep kowe dipengajak pengin dandani Budi Pakarti. Pengin dandani Pakartine Narendra Ngastina Prabu Duryudana kanthi sono mengkene. Iya Kakang. Ratun Ngastina lenggah ana di. Aku ta utusan putra siswaku Narendra saka kraton Giling Wesi supaya nututi ana ngendi lungane Prabu Duryudana karo Baladewa. Oh iya. Tak jaluk pangestumu ya Kakang. Tak cekle negara Ngastina. Aku sing bakal ngembani di. Papang sinenggang wali sandang wali kadgodhek wasimbar jojo wang walang wentis gangsir wentis kaya ngesir
Anakku angkat nggih dirga muka wonten dawuh Bapa. Dina iki pun Bapa njaluk gawemu paribasang krimus tetes lakumu sejangkah. Gandeng negara Ngastina kumplang. Iki sing nyekel panguwasa adikku Jajal Sengara. Mboten. Aku njaluk lungane Prabu Duryudana Baladewa tututana. Ming aku kuwatir nganti golek Pintasrayan. Kanggo nandingi aku lan kabeh sedulur-sedulurku. Yang ngaten samenika kedah kula madosi wonten pundi? Prabu Duryudana kalian Prabu Baladewa. Iya mengkono nggih. Satika ngestaken dawuh nyuwun tampeng berkah pangestu. Ora penemban sing ati-ati nggih dirga muka.
Nenggih punika ta warnanira. Ing kraton Dwarawati ya kraton Dwaraka. Ya sebat kraton Jenggolemane marmane ing kono kraton sepuh. Wis kondheng pangleburing angkara murka. Kantha para ratu maratu raja marajeng sami teluk tanpa krana ginebaging Pancakara. Amarga ing kono kawuyu marang poyaing kautaman kang tetinggal negara Dwarawati sepisan Prabu Wisnumurti. Sawanya Prabu Wisnumurti lengser saking dampar acut ke Prabon kang asta pusang adil kraton Dwarawati Nalendra mestaka dipanggo kangge juluk Prabu Getah Banjaran. Sawanya Prabu Getah Banjaran kundur ana ing tepet suci ingkang nglenggahi kraton Dwarawati Nalendra Gandharwa kangge juluk Prabu Dakala Kresna. Datang-dangu ngenyeng asta panguwasa sakwasa Prabu Dakala Kresna kang asta pusaring adil ngatur marang para kawula Nalendra kang jejuluk Kresna Kuncara. Sawanya Prabu Kresna Kuncara kundur ana ing jaman kelanggengan nilar negara Dwarawati kang asta panguwasa kraton Dwarawati Nalendra kang dalem pimatap Brahmana kang jejuluk Prabu Narasinga. Ngantos dumugi ri palenggan mriki nenggih kocapa dasa namaning nata dasa wilangan 10. Nama werdene kasih menang den ucapna ngagung jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Ya Prabu Harimurti, Prabu Sastra Sempena, Danardana, Sang Padmanaba, Raden Narayana, Iwang Katon lenggah sinuka mugi dampar datan pisah sarikma pinrasa marang kang putra kang dadi Darsana satriya saing asatyan marang Garuda kasih Raden Samba Raden Wisnubrata. Bagus panahe nenggo dening busana piswanipun Raden Samba larapangan wiswanipun satriya pringgondani kasih Raden Gatotkaca Raden Tutuka Raden Kacanegara Raden Guruputra ngalaken dodong ngakulungaken jaga muka yayah konjem pertiwi. Wiswanipun Raden Gatotkaca lenggah jajar marang Senopati Indrawati satriya garba ruci kasih Raden Setyaki Raden Singomulanjaya tambak Yudha Bima Kunting Raden Yuyudana mengeraken sang mantri muga pangarsa rangka dalem Ndrawati para patih uda sumrambing para nayakaning praja kang wis samekta ing gati sawega ing diri. Uninga marang kang putra Raden Gatotkaca sowan ing kono sigra gupuh ngenyong acarani kocapa lucitaring driya kang wis kawijin.
siang mantara latri amung cipta ukulun kalian kang keeksi angaturna sangat sunda mandi prasasat orang geng ulun kang sumembah miwakaku nganto sing ngesim sasat sampun prati mungging asta pukulun Sang Rama dewaning sun mimangsuk mono kang nuwih wong bawana langgeng sing nunggi tatana ana bakal samar kepantul ingsun iki putaning ingsun Gatotkaca kang sowan ulup Gatotkaca padha kanthi ajeng ngadhep ana ngarsanipun wong ulup waca negara kotampitan kalih katendha kalinggo murda pangandika dalem Kanjeng Prabu ing sampun mentah meneng mutra nuwun nampi pangestu dalem Kanjeng Prabu kados boten kirang setunggal punapa kejawi saking menika mutra ngaturaken sumeming pangabekti mugi kunjuk sandhaping putu mawantu-wantu Kanjeng Prabu iya tak tampa ulup nggih Gatotkaca utaning sun nggih Samba Setyaki lan Kakang Patiuda kabeh ora ing suwiji-wiji supaya suka pambagya marang Kadang Sira Taruna utaning sun Gatotkaca nembe wae sowan nuwun kepareng munggul sabda dalem Kanjeng Rama dibaji Samba Wisnudata Dimas Gatotkaca padha kanthi darja Yai unami pangestu dalem Kang Mas Samba kados winantu garjanir samping kula ya syukur Dimas pun bapa ngaturaken pambagya nggih nuwun unami pangestu dalem pamastaki kados boten kirang setunggal menapa paman ih syukur bejo sewu ngaturaken kauluran Raden nampa pangestu mawa kaya ora ana lanang sawiji apa ih syukur bejo sewu Kakang Patiuda Nduk kabeh para aneka ditata aja nganti padha dredungkap midhangetake marang jarawan ingsun Nduk sendika ngestaken dawuh sinuwun ulup nggih Gatotkaca kondur sabda dalem Kanjeng Prabu gawe kaget rasanipun wong ulup ana migati apa sopan ana kraton Ndrawati sepisan ingkang mutra sowan tuwit mateng kalulanipun Kanjeng Prabu kaping kalih ngaturaken duta penglawung duta utusan penglawung Patiya Rajapati nggih Gatotkaca yen raja pejah boten wonten nanging sedaya para pepundhen kula Pandhawa langkung-langkung para sesepuh sumrambahipun para nayaka pejah pemanggihipun Karana sampun wonten pinten-pinten candra pusaka ngamarta
Jamus Klima Sodom Kamurca saking kraton Indraprasthawa. Murcanipun pusaka Jamus Klima Sodom manani dados kacintakanipun para kawula. Ngantos dumugi palenggan puniki para kawula ndang kacintakan langkung-langkung para kawula mung tani wo. Duh wo. Dinten menika monggo Kanjeng Prabu Boyong wonten ing Kraton Indraprastha supados paring usada mateng sedaya para kawula. Minggahipun para pepundhen kula Pandhawa mekaten wo. Dening utamaning nata Berbudi Balaksana Balaksana Agung kenya paring tunangge ganjar angge ganjar saben dina liring kang Balaksana Gatotkaca Kulawa kranta-ranta rasanipun sakwise nampa aturmu kula wis to nggih gandeng ingsun duwe kewajiban ngayomi marang kabeh kadang ingsun Pandhawa dina iki tata-tata punwa derekna bakal tedhak nang Kraton Indraprastha ulum nggih tutuko. Aduh matur sewu sembah nuwun wo. Monggo lajeng kula dherekaken. Iya mengkono nggih Setyaki wonten dawuh. Siaga tata-tata ingsun dherekna sedika ngestaken dawuh. Samba cumadung dawuh Rama. Ingsun bakal tedhak nang Batana Kawarsa. Kraton Ndrawati cekel. Aja nganti ninggal eneng eling lan waspada nyekel panguwasa. Ngatur marang para kawula iku rakna disa gwendheng abot kewajibane. Ngestakaken dawuh. Ingkang mutra namung ndherekaken rajaning maksana mugi tansah kasembadaning sedya Samba Wisnu Brataya. Kakang Udawa madung dawuh nuwun. Budhal Wadya Brajanagara sedika ngestakaken dawuh. Yeah.
sukma sinukmaya winaya ing sepi semimpen telenging kalepu pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyup pindha pesating sumpena manjing ana ing alun-alun Pungkuran Tiang Agung Drawati Prabu Sri Kresna mulat ing gegono uninga marang percikaning Teja Teja Gurita Teja Guriti Teja Subrah Tunggeng Maya Swerna Teja Darpasura Teja Gurita tejaning satriya Teja Guriti tejaning manudya Subrah teja banyu Tunggeng Maya tejaning pandhita kang wis putus ngelmune Swerna tejaning Dewa Wiswantah Darpasura teja perang sedaya percingang teja ilang kakedhepaken namung sajuka kang ngawistara teja Darpasura ing Kurung Agung sigra ngraita apa iki kang pinangka dadi cobaning para kadang Pandhawa watak wong agung Drawati sigra sedakep saluku juga mateni Babanawa Wiwara kang saknyatane lawanging menungsa iku ana sanga sajuga diparingaken menawa yen pun dumugi ajal kamukswanira mandeng pucuking Gunung Tursina kaya mati ngadeg Tiang Agung Drawati ing kono sigra trajang Teja Darpasura ing katrajang ilang saka Pandulu iku mung pinangka cobaning para Pandhawa nang yen katrajang datan ilang saka Pandulu ketingal sak glugu gedene kurang bujane bakal jumplang jagate para Pandhawa watak Nata Drawati mancat bantelo gayung akasa kebat kowe kelat kesit